Lah meh ganduli sapa? Pripun Bapak? Nyuwun bojo loro nggih. Cocok. Menika paring asma Mbah sinten? Mbah sinten paring asma? Mbah Sardi, Mbah Pak Sardi, nggih. Mbah Sardi ngersake bojo loro. Nggih, ngenten iki bojone nggih ngertos. Kok Mbah Sardi ngersake bojo loro. Wong tembang lagu tok. Lah ya maksude niki bojone ngertos ta mboten nek Mbah Sardi niki ngersake bojo loro lagune maksude. Lho lah nggih ya ngertos ngancen niate iki diklumpukke, dikempalke supaya nderek mengku. Lah mbok menawi napa niku istrine Mbah Sardi nderek nyanyi ngonten lho Mas kok cita-cita iku cita-citam. Lho nek ku ya jelang dos. Iza dos. Ya jelang dos. Oke dos. Kira-kira petelu kok ya Mas. Rencana. Tapi iku nek diridhoi, kowe kudune iku izin karo bojom sing nomor 1 supayane diridhoi ngono lho Mas. Carane piye lho Cang, wong kene iki ape nyelimpet ya kangelan mbok kon izin. Loh, nek diridhoi kan malah penak, Mas. Lah, kaya Mas Bada iki lho. Lah, Mas Bada ora usah omong langsung diel ngono. Karepe dhewe. Engko nek karuan ana indine rek ya. Lah iso. Monggo. Bojo loro. Soko ala keri ala soko asik golane de oh ya yo Ambang biru lampu disco awak guru Mas mikir bojo loro iya bojo sing enom jaluk disayang sing tuanjur wegah ditinggal siramu matra bisa turu andom tresno Mas uga andom waktu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine YOLO Telung dina bali ning kene jamu suwe sing sedina yo kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya Jagra Gombal Abang biru lampu disco awak guru Mas mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur jaluk pegakan ayo nduk siramu matra andom tresno Mas uga andom waktu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine Telung dina bali ning kene sing sedina kanggo sapa Mbak Caca kanggo sapa
asik. Sing sedina kanggo wong liya. Iya. Sing sedina kanggo wong liya. Yo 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 Sampun yo yo. ngaturaken Mbah nggih. Nggih bojo loro niki namung lagu nggih Mbah nggih. Anjir. Nggih, matur suwun. Matur suwun Mas Bojo. Terima kasih untuk genduk Caca Octavia pinanggihan ing kalodhangan sonten mriku kapiyarsa kali lelagon kali tembang sampun dipun dapuk. Monggo mbok menawi saking kanca-kanca kadang kala mode sedulur-sedulur kali tengah ingkang tansah kebak ing bagya lan mulya. Jare kan golek dina nek ngaleh nggon. Aku gak betah wis. Wis gak betah panas apa gak betah adem? Gak betah kabeh, blojetono. Dawuh. Bawang merah. Mau nyanyi Mas Bagas? Oh mboten. Hanya request saja nggih. Oh nggih. Oh musisi diam truk. Medun request koyo wae dhewe ae. Anji, lir gumanti satunggal pokoknya wiji. Kene lho, jejer kalian penjeripun Bunda. Bunda Yeti, come here please baby. Walah, jantenan. Dasar kepara nyata kenyok ingkang sampun samapta. Nderiki suka parisuka sesarengan cakra kembang campur sari. Yo, wis ngene iki. Kunjuk ngarsa panjenenganipun pinanganten kekali saking panjenengan Mas Ahmad Edi Suprapto kalian Mbak Jarwati bilih mangki wonten pamundutan kalorantos atur dawuh saking panjenengan. Terima kasih nggih Mbak nggih. Ya Allah. Ora dinene kuwe kok. Niku ana sambele karo nani ya sambel rujak enake. Iki nyidam apa piye Leti? Iya, siap Mas. Tak codose. Amit. Iya. Iya, Pak. Iya ijo akeh iki nek perkara dirujake haur. Lah iya, wis abagian ijol terus. Ora ngono mbok suntek arek separo iki jane mbok buakno ndi lho separo iki. Ya, kamu itu lho pelanggaran. Ayo ayo. Adit, Pak Gus Dur, kita ketemu lagi. Ya Mbak Yeti, nggih Pak Bos Gus Dur. Tetembanganipun menapa Mbak Yet? Wah kuncar. Oke. Oh iya, Ndek Dalu. Kuncar goyang Ndek single Dalu ya. WA nggih. Bos Gus Dur Ndek Dalu niku WA Nggih. ngersake kasunyatan. Ora gampang nampa lakon iki. Apa ndelakon ngono kuwi? Mbok menawa kaya mengkono. Musang-mus gede burung, Pak. Wis jenana. Nek jinak aku gelem mbok kono mbas neh. Apa to kuwi? Ingon-ingoni ndekne. Luwak. Wis. Kasunyatan Mas. Mbak menika saking panjenengan Pak Bos Gus Dur. Wah, sajak kok prayoga kula ngenten iki kok kepenak. Masalah. Kaleng-aling ica. Sinar cakra kembang campur sari. Gatot Pro. Video syuting Togi Audio. Gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas senadyan abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe direbut wong liya. Apuranen aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyunanmu
Kakang yo ya iya. Rungokke kula atine Kakang. Ati durung lilo kowe gandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni Sari, yo wes iki Togi Audio Platform Pro Video Sorti Sponsori oleh Gedang Rojo. apa ya? Kok iso nyamang sing ora-ora lho ya. Aku pengen no, Mas. So wey ora gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas senadyan abot tak lakoni nompo asunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Asik. Yen wong golek ganti kuwi gampang nyanyi, tapi ati sing dadi nyawiji. Ati durung lilo, kowe gandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni. Satu permintaan dari Bos Gus Dur. Sudah diatur guys, dengan Cakra Kembang ada. Apa story nih? Ini lagu Pojura kok jurune Ya, kami dulu bos. Kok bisa-bisa nih gitu. Pelanggan ya. Aku mengikuti lo yo. Iki sak apik nek sinembang kali jenengan iki sak apik. Apike? Ayo iso ngempet. Wah, ngempet berbes mili lah liyane ambek presiden sitok iki walah drodosan ngono. Sing drodosan sing sapa? Ah sing kono to. Oh, sing kono. Oh, ora perkara menikmati Tapi? meresapi lho gak perkara gak apal nangis iya. Masamu terus meresapi gendingi tembangi ngono ora. Oh tak kira. Aku mau guru nyanyi Mas, ora tak resapi aku. Paling penak ngono kuwi ya Dik ya. Soale wong nuwun sewu Gak usah sepiteng wis ana dihayati ya, Mas. resapane dhewe awakmu nganggo resapan ya ora kepenak. Biar tidak bocor. Lah iso.
sepite nganggo jarine Pak Ndoye nganggo resapan mosok sampean apa nganggo resapan ya ora kepenak. Lho ya tetep nganggo. Dimek-mek meletek dewek. Lah kok nek ora nganggo dak bocor. Ya wong wadonan terus digedheki turuke bae kepriye wae. Permintaan saking Bos Kudo sampun menika wonten pamundutan malih napa mboten Mas? Mungkin dari konco-konco yang di depan bolo-bolo manten ataupun dari rekan-rekan kalau muda untuk sementara wis pokoknya gerawan ini sik diam-diam baik. Sik diam-diam saja. Ngupi wancine makarya dengtak dung jos. Saking Bapak mriki wonten pamundutan apa mboten? Podang kuning esok awan ning omahe wis ora krasangan. Iramonan apa Pak? Langgam gen tayub Seragenan. Oh nek seragenan niku biasane ngebes kene kono ki swidak 5 ya, Pak. Lho, aku ingane 75 Oh 75. Oh, kena calon 10.000 berarti. Wong tembang kok yo ngebis barang ki nyapo. Seragen kok, Mas. Mas yo, Mas te gagrake kono. Ora nek kudu awak dhewe moro seragen ngono ora. Jagrake kono ya. Gagrak. Jagrak ra iki. Ayo, Pak Kaji. Nah, nomor 44 Mas. Lah menika nuwun sewu. Benerane ya 99. Ji, seragammu ganti besok. Udulmu ketok jarine Parwati. Iya mosok Kaji udule. Ora ana Parwati sing disawan sing ora-ora lho. Aku curiga. Aku curiga lho, Mas. Lah iya, Ketok ada apa-apa dengan bose. perlu dicugirai yo, Dek ya. Iki kok viral lho tenan. Kowe ngawur iki streaming lho, ngawur iki jantenan. Lah iya. Lah iya. Iya gini. Halah yo ngene iki dunia seni. Jeneng apa Mbak Mika? Sabar yo sabar kok Nggih, sabar. benerane karo Mbak Caca. Pokoknya sabar, ya. sabar, Nggih. sabar. Monggo Mas Ndoyi diaturke wonten kodang kuning. Yo. Oh yo oh yo. Ayo nanti Mas. Senggaan kok diwangsuli lho. Tak cekel tak dumuke tak dudut dilebokke majelep weh mubang ora krasa yo ja eman solo leang jas kegiatan cangangan owe yo sarwi ngoceh halo kaita suwun mbok aja ngeceng apa tiang kuning agawe adikku komeng suara tirang tak sawang katon manis ibu bunga yen aku nyanding selera asoy keluar just
kembang campur sari. Ya Ya wis wis ngene ngene iki. Toki Audio matur sembah suwun. Gatot Pro. Video syuting. Ah. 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 Yo oh yo. Hey hey oh oh oh. Hey oh hey. Hey oh hey. Hey oh hey so. Ayo Mas Nasrul. Inuak. Hey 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 hey. Emang solo, go solo, go solo, go solo, go solo, go solo. Hey, oh, hey, just gegar jangan. Sarwi ngoceh. Kelukai tasun bojo ngecek podang kuning agawe pikirku gombeng seret ireng anak asawang akaton manise ibu bunga yen aku nyanding selera iyo A-E-H-O he asur ora mendung eyo we awi hu eyo we eyo oh atek tok atek tek dung tek tok tek dung tek dung oh iya kok keranjingan nah oh caidian tenan anak Lah ya bangetan sampean ki awor bendina kok ya ora ngerti kok ya ngono kuwi lho. awor bendina tapi ra tau ngwori lho pokon piye Ayo jajalan kala-kala diwari ben ngerti. Wah, iya seneng lek temon ya ampun Mas Guyune ya Allah kan abang ijo kuning. ora ngono kowe dinteni warung kopi kono kae lho ayo wis gen model Ini ngono rencana kan leran arep ning gone kali jodoh Mas. ayo rek mangsamu Nggih sampun menika nggih kanturan wonten Podang Nggih. Kuning kanthi Rama Sragen. Alhamdulillah pamundutan saking sedulur wonten ngajeng punika. Nuwun Kang Mas monggo. Mbak Yeti. Inci. Walah nuwun sewu kula nyuwun pambiyantu panjenengan. Awit panjenenganipun kadang kinasih ingkang badhe rumarep ing candhaipun sesarengan Cakra Kembang. Kita panggil bareng-bareng. Oh, Nah, ya toh? disiarno sik ngono. Oh iya. Oh iya, sing nyiar aku apa kowe? Kono termasuk ora disiarke ra gelem metu kok. Iya. Kita panggil yang punya artis dangah-dangahnya Blora. Yang sudah berpengalaman dalam bidang hewan terutama untuk burung. Soalnya yo ingon-ingone manuk Dokter akeh. hewan ya. Dak, Mas Oke. iki ingon-ingone Oh, manuk ingon-ingonan akeh. manuk. Oh iya. Siap. Yang punya kawasan Blora sebelah barat kita panggil bareng-bareng ada Ria Parwati. Jane metune karo kayang kok, Mas. Kok jajan-jajan sapa ora? Tak cekeli. Astagfirullahaladzim.
hop hop hop. Barian malah medono hop hop hop. Hop. Barian malah medono hop hop. Sihan rek. Ya ampunilah hambamu ya Allah. Kaya mahlul kiyamah lho mangsamu. Setelah berbuat maksiat ya Allah. Mbak Ria. Halo Kang Mas. Pripun pawartose ingon-ingon manuke aman? Nah iya. Aku rawat dengan sebaik mungkin. Wah, sementing aja sampai ulune bodoli lho ya. Ya delok payane Mas, sampeyan bodol tak bareng ben bodol. Engko dingone kan bertumbuh. Engger dingone dengan sebaik mungkin, didusi dilus. Iya toh papa teman. Hah? Aku nek ndoyi irang lirik-lirik ya nek temar lagi ngerti ki. Walah. Iya. Nomahku lho malah gubedi apik rewu-rewu. Terima kowe opo? Nek perkara keri-keri ngono anggere wong duwe. Lah iya, kowe nggonku nomahe breng ase Sing kaya digoleki Parwati ki ora perkara keri-kerine. Sentupe. cangkemmu. Ora mlebu mik kok aman. Iya, tapi krungu banter Cuk. Mboten stirming kok Dik, mangsamu. Ibu, rek wis kula sambel rujake pun dadi apa urung. Aku iki wis persiapan ki lho. Ibu hamangku gati apian Mas, deleng kok. Sak keranjang dikekno penyanyi. Ora ngono kowe iku tak wori 2 jam urung ngono kok ndadak kowe njaluk sambel rujak apa kowe iki nyidam to Ti Parwati. Mas Mustasi takon nyolongno pelem dicolongno pelem sak kresek iki. Mus kowe sapa Mus? Piye Mas? Aja ngawur lho Mus. Anu apa jenenge Lombok Abang terus karonan apa Lombok Lombok Jempling. Kowe iki iso ngrujak apa Gula ora Abang, ngrujak kok Lombok gua munggah. Abang. Ya ya maaf. Wanita ora tau gelem mlong pawon ya ngono kuwi. Ngrujak kok Lombok Abang. Ya sementing kan memuaskan to Mas. Lah iki lho Dik. Kirane gak iso masak tuku maksudnya iki ngono. Tak telu tadut tak ketelu tak ketandang dulu tak dit. Ngono lho Strul. Enak. Sesarengan cakra kembang wonten pamundutan napa niki Mas? Dereng wonten. Pak. Hah? Roro Jonggrang. Mboten mangken dalu mawon, Pak. Saiki yo nggo Saiki bengi nek yo. kok bengi ya. Oh, Nggih. Iza. Sik gula abangnya apa tuku ning Mojoitan, Mas? Apa? Gula abang itu kok adomen. Teko Mojoitan. Hah? Katresnan sejati ya. Sing dhisik Ti. Manuk. Lho, ora tenan Manut, to. lho. Pancen juragane manuk ya iki. Manut. Manuk mulai cilik menengah gede iki ampal. Manut. Manut ja kuping ngger sisian makan nek kiwa-kiwa kabeh. Iki kok kabeh tumpuk iki cara dhuwur. Gancet. Apa Jok? Wis. Ayo monggo. Apa sih? Manut. Roro Jonggrang Roro apa Jonggrang, katresnan Katresnan manut? Sejati monggo manut kemawon. Iya. Kok neh, Mbak? Terima kasih. Kok neh? Nggih, nggih, nggih. Dasar kepara nyata ancen tresna sejatiku tega nundung aku lunga. Ora iso. Sepurane Yai. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki bebujana tining ngendi wong manis
kang tak anti-anti. Irungnya biasa wae to Mas. Aja beger make up to Mas. Golek napas oh Dik. Spesial untuk yang berbahagia dari Mas Ahmad Edi Suprapto, Mbak Jarwati. Wong bagus saja. Oh, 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 oh. Aso. Tresna, gendong tresna. Langangan asmara. Gawe sewurasa. Nambani atiku jiwa. Wenaco. Iyo, iyo. We so he he piye yayi Cakra Kembang Campur Sari. Yo wes ngene iki. Kita production Toki Audio. Masuk. Ayo Mas Bajak. Tarik Parwati. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing maya wengi nambahi kesih ati iki bebu janati ning ngendi do wong ayu kang tak anti-anti Ria Parwati. Halo Mas Bajak. Kebasan saiki kuwi dadi weke wong liya. Iya. Aku kan bakal setia ngenteni kowe iso dadi rondo ya. Aja. Aja to Mas. Ria Goyang ya Mas. Puter. Yo. Wong bagus aja. Sirane mongso. Aku tunggang kita Duta. Oh, hey, oh, Gusti manggi yor ayu. Cengkok apa Mas? Iku mending anu cengkok ngakon doyi balik ning gone Tegal. Bisa. Cengkok cengkok. Njaluk pelem aji ngono. Di kebon sombong embo. Di kebon. Nek dibawake penak lho ya, Dik. Apa nih? Pelem iku. Oh, pelem iku. Iya. Yo nek boyo ora pelem ngono dak ora penak. Pem. Lambe lho. Bapak, Roro Jonggrangnya sias, Pak.
Sakniki Pak, kowe aja nek purik lho, malah mbok kei lagu katresnan sejati. Bagas, ayo gas. Lambe. Bagas, jonggrang gas. Loh, Jonggrang. jonggrang. Apa rek ngono? Lah aku wis kesel kok. Wis kesel. Agek saunggahane kok keselet nih, wong kene bagian gecike aman kok. Masa kowe bagian nampani kok kesel. Kakek polah aku kesel kok esuk. Mangkane ndelok umur wong wis wong wis suwek kakan polah. Tuwek kok suwek lho Mas. Tuwek tapi kan yo duwe barang sing Ya suwek. iki jarike sing suwek. Jari bleweane kae suwek, ngono lho, Dik. Bapak niki Roro Jonggrangnya dipun rancak napa tayebak? Iya, rancak gue. Oke. Tayu boleh, rancak juga boleh. Iki lho mbake bingung ape golek gula abang. Penyanyi nyusahno. Sesuk nek kaji tanggap mriki aja ngejak sing jenenge Ria Parwati, Ji. Kok enek ae jaluane dhewe mie ayam saiki kok rujak ngene. Modelanmu kaya ngono lho, Dik. Iya. Sih. Ho. Heh. Anyo. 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 Wong kok kulino tawa-tawa. Hei. Siji barbaran itu kelebayi Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran wasapadakno dik prajuritmu kalaberan ayo hae mula kowe dadi wanita nyongan Ria Parwati kaya kepiye Yayi hei just ojo tak sia Yayi Buk tumpuk, yo ayo Masuk tobat kowe wanita keparat orang ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Marmoyo aku duwe pusaka sekti sing gedhe dawa mula Jonggrang manut sona pundhut garwa ya Bandung aku duwe kono apa kang dadi panjalukanmu Yai Jonggrang apa nyuwun tak turut Cakra kembang nyampur sari yo wis niki oh hey Togi Audio Gatot Pro yo Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaberan mula kowe dadi wanita boyongan yo kaya piye Yai so we ho ayo
So, oh. Setola kowe nyawono segara. Sarema Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Bangging Prabu Damarmaya. Aku duwe pusaka sakti sing gedhe dawa. Mula jonggrang manuta senabun garwa. Piye jonggrang? Iya jonggrang panyuwunmu tak turut. Jos. Terima kasih. Demikian lagu di aransemen dengan apa? Aransemen apa ya? 2 kali aku kecekek. Ping pindho aku kecekek. Makanya nek latihan aja melok. Anjene yo gak tau dijawab. Aku ya ora. Butuh tanggapan yang dijak wis Mas. Timbang latihan sampean dijak tanggapan gak dijak. Ti Parwati. Jiwa langka citotok bro. Sengaja tembangan sampun Bapak ingkang teng ajeng. Mangken ngersake lagu napa meleh, Pak? Kok ketengar udah sangga wong kabeh lho, Mas. Gedang, Pak, bungkus mawon kula, Pak. Sesuk tak godoke tak kene tangga-tangga. Sing nawakno kuwe gedang iki lho sapa? Iki lho, bae gedang. Kae lho rene to. Gedang iki menapa digeget nek bare madang iki lho, Dik. Ngono. Matur suwun, Mbah. Piyantun mriki kok lumo-lumo ya, Mas. apa Dike meneh buah rong keranjang. Apa meneh kok trupo panganan to, Dik? Dik, jiwa raga barang-barang mbok jaluk dikekke. Iku lagune Kaji Ndoyi iki. Piye wedhuse nek pas wayah HP anu. Kowe ngerti nang kula nama apa ora derek madhep ngetan. Piye? Wedhus larang apa murah, Ji? Isek murah. Apa tak ambil alih ya Mas deh, perusahaannya bangkrut. Sahame mbok ambil alih. Bangkrut ya. Ya sah. Kalian tembangan sampun. Nggih. Niki kalian nggo gula abang ambek lomboke ya Mas. Tak dundung. Jos. Kanca-kanca tak rujakno gelem apa ora? Mas yo. Rujakanku enak lho. Rujak. Rujak nanas. Terus Rujak wong ora waras. kok ora waras lho Mas. Mboten malah Dik. Wong nanas kok dirujak. Diwadai gelas lho Mas kok ora waras sih lho. Aku wis ya, Mas. Wis. Terima kasih. Ade iki MC ra dibasoni. Aku wis ya Mas. Biasane kula sampun nggih Mas biasane. Kula sampun nggih Kang Mas. Nggih. Suka-suka gue mulut-mulut gue. Ah, boleh saya minta mulutnya? Jangan. Kamu itu Ambune batang, Mas. selalu lah iya selalu mancing emosi. Sak frekuensi ya MC sak origining ya biasa ngono kuwi. Gimana Papa Temon? Ada yang bisa dibanting Papa Temon? Dibantu. Mau dibanting sama Parwati mau enggak? Oh, jelas kepengen, Anjing. Matur sembah suwun sinambi ingkang hanambi kewala rawuh ndereke kawilujengan sonten sugeng rawuh sugeng binarak lelenggahan kanthi mardika ing penggalih. Wonten kunjuk panjenenganipun keluarga ing Bapak Masinan Ibu Gami sepisan kanthi kapitayan panjenengan sampun ngrawuhaken kala sak kanca kadang-kadang Cakra Kembang ingkang sampun ndereki minangka pangarsa saking panjenenganipun Raka Mas Bagus Ndoyi rawuh mijil saking Kali Tengah Kalirejo Banjarjo Blur ndereki saking panjenenganipun Togi Audio Profesional boten katolompen kanthi tayangan streaming saking kadang-kadang Gatot Pro video shooting matur sembah pun kanca-kanca ingkang ndereki mirsani wonten ing dalem mbok menawi wonten kala sak kanca kladuk atur saking kala nyuwun diagung samudra mangsami menika kasih satawis awit kapireng sawantenipun adzan ibadah salat asar matur nuwun.